Wah, entek ditunya. Piro iki? Gasih piro selawe to? Ya wis kurang. Oh, aku ngopo Kono tak gawat iki. apa? Le masak ra mateng iki gasin tak e. Waduh, Dia datang ke ora? aku ndang tak to. Ya seminggu kok. Njaluk dite saiki nggo blonjo tuku gas iki. Wah, entek ditunya. Piro iki? Gasih piro selawe to? Ya wis kurang. Oh, aku ngopo Nek kono ki ana jajanan pasar barang. Engko nek ana ayam goreng mosok ra tuku sisan. Nah nek ra nganu ki lem aku ki lho, sisan blonjo kok. Nah ngene ki lho. Wah, Lumayan. ibu-ibu sing blonjo ki mon. Ya ora kok yo menyesuaikan keadaan ning warung kok ki. Nek ning warung ku ana apa-apa yo tambahne. Nek ora yo ora. Engko tak nganu ya. Rada suwe sithik karo menyesuaikan kondisi ning warung. Nek engko do ngrumpi yo melu ngrumpi sithik. Ya. Wah, juara selak ngeleh. Oh. Alah sabar sithik deret kok le. Wah, jangan ibu-ibu nak blonjo ki wis mriyah mene nang warung ngrumpi obat. Jangan ora mateng.